ana wong sing luweh luweh apa luweh nemen nggih luweh nemen balesane ana ngersane Allah iku man wong laana kang laknat hu ing man sinten Allahu Allah Subhanahu wa taala wa ghadiba lan murka sinten Allah alaihi ing atase man wa ja'ala lan dadekake sinten Allah minhum saking man al-qiradata ing kethek wal khonazira lan celeng. Jadi iki ning tafsire iku apa iku kethek iku sing nggo pelanggaran hari Sabtu iku lho. Jadi pelanggaran kaum Nabi Musa nggih dekne iku anu apa iku apa ketika iku dekne di apa dilarang apa? Dilarang mewak dina Sabtu. Akhire cara mono dekne gawe kerowokan ning dina Jumat ya, dina Sabtu dhewe tetep Sabtunan. Terusan dina Ahad e dijukuki wae. Padahal iwak sing teko iku iwak dina Setu. Iku lah mulane awak dhewe iku gak oleh ngakali hukum. Gak oleh ngakali hukum. Jadi hakikate dhewe mek iwane dina Setu, tapi dhewe mek muni aku mek dina Ahad kok ngene. Dene gawe kerowokan. Jadi ini tepi pantai, dia ini aku gaya kerowokan juru ngono. Lah aku kena ombak, teko akeh, aku melebu neng kerowokan lah gaya dia ini. Dia ini dino Sabtu, gak wani ngetil, mereka kan dilarang ngetil iwan dino Sabtu. Dia ngetilnya dino Ahad, tapi hakikate iki iwak dino Setu ngono lho. Iku jeneng ngakali hukum. Iku diadab karo Allah, wis dituturi terus karo ulama-ulama pada zaman itu, isek gak mendo ya akhirnya. Dia ini diadab, sing nom didadekno kethek, sing tuwek didadekno celeng yo. Jadi sing nom dadi kethek mas, sing nom dadi kethek, sing tuwek dadi celeng. Iku nek ning gone tafsir apa? Iku jalalan iku, dari sisi rupa. Memang rupane maleh pada saat itu, maleh dadi kethek tenan, dadi celeng tenan. Nah cuma nek penafsirane ulama ning ayat-ayat liyane itu nek ayat liyane lho ya iku bisa jadi ayat liyane iku misale wong iku didadekno kethek bisa jadi memang sifatnya dadi sifat kethek ngono memang bisa. Cuma nek pada masa kaum Nabi Musa iki memang dadi kethek beneran. Dadi kethek tenan. Mulane iku murkane Allah sungguh luar biasa dadi kethek tenan. Pada akhirnya meninggal semua meninggal. Semua pada akhirnya meninggal. Jadi ketika itu diadab memang di tengah ketek terus kemudian meninggal. Orang kok terus tak beranak pinak terus ketek saiki gebian maune wong ngono. Ora meninggal semuanya meninggal. Ngene gak beranak pinak. Menawa cerita kowe cuma agak tuntas ngono lho. Dadi mungkin juga, tapi gak lho gek biyen zaman sekolah teorine Darwin to sapa kuwi kok. Iya ta? Ya, memang dadi kethek tenan dan dadi celeng tenan pada saat itu.